banget. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Kasugengan karaharjan mugi tansah kajiwa kasaliro dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para sesepuh, pinisepuh, dal hati sepuh ingkang dhahat kinurmatan Bapak Lurah Siti Mulyo ingkang kinurmatan saha dhateng para rawuh sedaya kakung sumana putri ingkang pinantu ing pakurmatan langkung rumiyin monggo kita tansah naturakan kaos puja puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala yang sampun paring mapinten pinten kanikmatan dumateng kita sedaya satemah kita sedaya saged kaos wonten ing ati cara menika kanthi sehat wal afiat tanpa yang satunggaling menapa. Selawat miwah salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita antu-antu munggah syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Para rawuh ingkang bagya mulya wonten ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sekedhik babagan merti dusun. Merti dusun wonten ing dusun Pager Gunung menika dipun adani saben taunipun. Saben taunipun ugi kalaksanan kanthi regeng kanthi dipun adani kegiatan ingkang narik kawigaten masyarakat Pager Gunung. Inggih kegiatan pentas seni gotong royong kirab budaya saha pagelaran ringgit wacucal. Kegiatan kalawau kalaksanan kanthi ancas inggih menika tansah pikantuk pangayoman saking Gusti Maha Agung saha andadosaken guyub rukunipun masyarakat wonten ing Pager Gunung menika. Selajengipun wonten ing warsa menika kegiatan merti dusun dipunadani benten kalian warsa-warsa saderengipun. Kranten wonten ing warsa menika dipunadani kegiatan enggal inggih menika bazar sembako. Kegiatan menika gadah ancas inggih menika supados saged nyediaken bahan-bahan pokok dhateng warga masyarakat kanthi regi ingkang mirah. Kegiatan menika ugi sampun kalaksanan dinten Selasa kala wingi lan alhamdulillah sampun kesati kirang langkungipun 700 paket sembako. Para rawuh ingkang minulya kula minangka sulih sarira saking panitia merti dusun maturaken matur nuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Lurah Siti Mulyo saha jajaranipun ingkang sampun paring pangestu ugi panyengkuyungipun dhateng lumampahing adicara menika. Matur nuwun ugi kula aturaken dumateng para warga sedaya yang sampun paring panyengkuyungipun satemah adicara menika saged kalaksanan kanthi regeng. Gunging panuwun ugi kula aturaken dumateng para sponsorship yang sampun paring dono prabya
kagem lancaring adicara menika. Saestu memenawi tanpa panyengkuyungipun saking sedaya pihak kalawau, mbok menawi adicara wonten ing dinten menika boten saged lumampah kanthi sae. Salajengipun mbok bilih kula sak kanca panitia ingkang nyediaken papan akan adicara kirang kranani ing penggalih panjenengan sedaya. Saestu kula nyuwun lebering sih samudra pangaksami. Mugi-mugi kegiatan merti dusun menika saged nuwuhaken rasem-sem saha rukun ing antasipun warga masyarakat. Saha saged dados sarana mustantunaken kabudayan Jawi ingkang adiluhung. Pramila saking menika mbok bilih mboten wonten rubeda. Kegiatan menika saged dipun adani wonten warsa-warsa candhakipun. Mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka sesulih saking sedaya panitia merti dusun. Mbilih wonten galep kang suling atur saha tata basa ingkang boten tumata, saestu kula nyuwun agungin pangapunten. Kawula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.